Aduh mbok mati aku aduh. Aduh mbok mati aku aduh. Coba iki ana ngarepku. Wah nggih Gusti. Dewasan Gusti panjenengan. Togok Gun. Togok. Wah, mati leno kok aku. Matura menyang bendaramu. Brojo dento. Aku kok musadani wah Gusti. Kedewasan Gusti, ndara kula pun brojo Gusti Gusti. Lampahing sang seco tenggoro. Ndoyo-ndoyo enggalok prapta wonten ing ngarsane jenenganing Sang Haryo Brodjodento. Badhe maturaken kedadosan panjenenganing Gusti Brojo Musti ingkang nandhang marang landhep. Glising crita rikating kandha pekiking munggel kawi onjotan sampun nandhing wonten ing wewengkon glagah tinulu sowan wonten ngarsaning Sang Haryo Brodjodento. Mirah adinten abdi kinasihku ngadohai poroi togok wonten sing adawuh nimbali dateng ingkang abdi pun togok kok teko mrene nggih
Kula niku wau mangertos bilih Gusti kula sadulur menika andon Pancakara wonten Jawi menika. Ya pancen kaya ngono sing salah sing bener ndi? Aku dhewe ya ora mangerteni tapi nek terange Braja Langatan, Braja Mikalpa sing luput. Tibane kon ngerti? Nggih, mila kula ngantos sowan ngarsa paduka menika Gusti. Apa sing bakal mbok aturno? Kula sumerap ndara kula adu cepreting kulit to sing bebalung menika kula mboten wantun ngurape. Lah tibane lah niku karo tukaran siji mungsuh loro. Ndara kula Braja Musti menika kula wasaken saking ketebian menika. Nah, unggul yuda nang danguning dangu menika kasoran. Rene Braja Mikalpa Braja Langatan menika ngasta gada nun. Sing gawa gada sapa sing gawa gada? Inggih Braja Mikalpa. Mriku sampun tapake kalan pusaka gada mlambyuk sakniki mboten saged melampah njepupung duka pejah. Duka pripun menika? Lo. Mboten kathik lo ngoten nggih pun napa nika kaya semaput. Lo. Lho dibaleni manung kok atik lo kaya wis semaput ngono ae lho. Aku iki nggumun. Wong ngene kok nggumun. Wong semaput jare nggumun. Lah niki ya napa niki ndeka tulungi nun. Kurang ajar. Ana ndi saiki? Ana ndi? Inggih sampun wong boten mlaku nggih wonten pelagan mriku. Kula nggih ndonga kaya apa? Bendaramu kok ndongakno kaya apa? Lah nggih monggo ndonga Gusti kula Braja Musti nang mecisan modar ngoten. Oh, goblok wong bendarane dadakno ditongakno mati. Kurang ajar. Nek pancen ngono kitingin apa kang dadi lagu jantara kuwaket paret belo wong gak bener. Braja Langatan Braja Musti. Kananing Braja Denta sareng medal wonten ing lebeting glagah tinulu ngrapalaken aji laler mengeng tinumpangan plan pucak ijo sareng ngrapal mantra-mantraning piyambaking bisa ngambah wonten ing Jumantara ngambah wonten ing Dirgantara sareng ngambah wonten ing Dirgantara sumrap menawi ingkang rayi Harya Braja Musti menika kapidhara wonten ing pelagan awit pun gebak lawan gada sinebataken gada gelas lan Sang Harya Braja Mikalpa sanalika Braja Denta mungging Dirgantara bangke utawa wanda ingkang sampun setengah mati den ungkuli lawan Braja Denta Braja Musti
gayaning mantra mantraning Braja Gento sumrambah dhateng Braja Musti ketaman mantraning Braja Denta pomun lelir ulya dadi winuni. Raja Misrawana ngeling ana patining Misrawana Mas dulurku dhewe adikku kanan para ndak duru saka ing dirgantara kaya dening kasoran setengah mati kanan para inggih peran awit kula dipun tapaki kawan godho ingkang ampuh sanget ya netepno dawuh ngantikaning Togok ya kaya mangkono Togok bendaramu kasoron nggih kula aturaken menika kala wau saiki mundur bocah durung ilang pupuk lempuyange muga bales apa kelan kanan para Korking Jono sisan-sisan tak patenane arek loro iki. Ngono kaya apa? Nggih kula kelangkung setuju menawi kaya ngoten kelangkung jerojo. Tapi umpamane ngoten lha napa kok lajeng dulure dhewe sing dipun pejahi. Lah monggo kanan para nggih sing kawitane kaya ngoten sing garahe niku sinten? Yo nalar bener. Wah nggih nalar. Saiki sing Togok sik maju rene. Ben cetha aku kepengin roh dununge ngene wis, kepengin roh dununge.
Dununge napa niki? Kula dunung niku dunung sing yok napa lho, ngoten. Asal usuling Pringgondani. Asal usuling Pringgondani. Nek Pringgondani wis terang, aku duwe kekarepan numpes kabeh. Numpes kabeh niku maksude napa? Nuwun sewu lho Gusti kula. Ya ora dadi apa, sliramu ana ngresaku ora dadi apa. Ya mergo dikersakno kelawan panjenengane Kakang Brojo Dento, matur kang terco. Ogo. Saiki aku kepingin ngerti, ya kepingin weruh. Aku lak ora nrimakno bab anane si Gatotkaca iku didadekno ratu. Oh, nggih. Aku takon yaiku kahananing Kanjeng Rama ngerti. Oh nggih, nggih ngertos. Lah mboten ngertos wong bendarane kok mboten ngertos. Saya coba sih. Coba ben aku denger, ben aku mangerteni kanthi cetha kanthi terang. Nggih. Niku biyen asal usuling Pringgondani niku rak ngeten sih asal usule. Duk rikala semana niku enten Ngalengkadiraja. Ya Ngalengkadiraja enten negara Ngalengkadiraja mungsuhan kalih inggih niku Pancawati nggih Ngayugyapala. Rama Wijaya mungsuh kalih Dasamuka. Jaman biyen, jaman kuno. Lah lajeng enten bala balane Dasamuka, arane niku Patih Kala Susrana. Niku nek asale Pringgondani niku ngoten. Pati ing Dasamuka araning Kala Susrana. Ya banjure. Lah Kala Susrana niku dikengken maju perang ngoten. Kalih Dasamuka. Lah temriku niku para wadyane Prabu Rama niku kathah sing rewanda. Lah rehne mriku kathah rewanda Patih Kala Susrana niku nyelamur raga dipepes dados rewanda gedhene sak jaran teji. Ngoten. Melumpat kedangdangan Bengawan Silugangga. Rene sampun kedangdangan Bengawan Silugangga. Mriku mboten saged melumpat, mboten saged mencolot. Kabeh riwanda, kabeh bedhes niku saged melumpat, saged mencolot niku kok mboten saged lah. Pungkasane niku saged dicepeng kalih Anoman Dayasari duk rikala semanten. Waktu jamaning Dasamuka, niku. Ya banjure rene sampun kecepeng dilarak diajar kalih Anoman. Sing dilarak nggih Kala Susrana sing wujud dadi bedhes niku wau. Bareng dilarak bedhes sing boten saged melumpat niku badar dados Kala Susrana. Ngaku pati ing Dasamuka. Empun. Dicepeng kalih Anoman dirangket dibondo nggih. Diaturna dhateng Prabu Rama. Pun sareng sampun wonten ngarsaning Prabu Rama niku Kala Susrana niku mboten oleh dikunjara, mboten oleh dirangket. Dikengken ngluwari kan Ratu Rama saking bebantan. Rene sampun diluwari, mboten oleh diukum, mboten oleh dipidana, dikengken wangsul ten Ngalengkadiraja. Sarate Dasamuka kengken metuk nyang Prabu Rama dhewe. Lah dialah dadi kaya ngono Pringgondani asal usule. Wis kaya mangkono tok, dereng mari. Nggih nek kula cek mboten lali pun kathik diselani. Kaya apa? Kula cek mboten lali tekok nderek aku iki, Mang.
Teko dibondo diluari. Oh nggih dibondo diluari. Mboten oleh dihukum. Mantun ngoten terus dikengken balik nyang Ngalengka sarati dosa mung kengken matuk. Kala Usrana mboten wantun mantuk ten Ngalengka. Lho ngoten. Merga kala Susrana mantuk para tamtu dipejahi kali dosa mungka. Patih Kala Susrana niku ngerti wateke dosa mungka mriko keras ya. Mau ring-muringan ngamukan dadi mboten wantun mantuk. Kala Susrana wangsul ten Ngalengka nggih mboten wani. Balik ngabdi ten Pancawati ten Prabu Rama nggih terang nek mboten ditampa kalih Bibisana barang niku. Empun mriku dong-dongane nyingkrih nang jeroning alas sing rengket-rengket diarani alas pring. Ya bareng ngoten alas pring niku dibabat bareng sampun padhang dijenengno negara Pringgondani. Lah terus mriku duwe prajurit tanglukan sing setuju kalih aturane Kala Susrana saking Ngalengka diraja niku wau nggih melok mlayu nang alas pring nggih sakniki dadi negara Pringgondani niku lho ngoten. Dados terang menawi Pringgondani niku asal usule saking Kala Susrana. Kala Susrana nggadah turun Prabu Baka inggih Prabu Kala Trembaga niku. Loh dadi kaya mengkono. Nggih. Lah Prabu Kala Trembaga nek mboten salah duwe anak 4. Pembarep Arimbah, nomor 2 Arimba, nomor 3 Arimbi, nomor 4 Perbokesa, nomor 5 Kala Bendana. Lho ngoten. Lah empun kenging napa kok abane sing dijenengaken DT Gatutkaca kok napa niku kok Gatutkaca kok DT sampeyan sing dadi ratu. Nggih nalari niku wau merga Arimbah nggih. Arimbah sing barep niku duwe putra sampean niki barep. Nggih sampean niki aran Brajadenta niki adik niki nomor 2 Brajamusti, nomor 3 Brajalangatan, nomor 4 Brajamekalpa. Arimbi nurunaken Gatutkaca. Lho lah mestine lak ya tuwek aku karo Gatutkaca. Nggih nek tuweke. Lah asale Pringgondani niku ngoten biyen ngeten nggih. Nalari kok pun terang ngoten niku. Ya cetha Pringgondani. Nggih. Kok iso Gatutkaca sing diwisuda dadi ratu merga rak ngeten niku. Mboten kok niku lengser keprabon, nek lengser keprabon mestine tendika. Mboten ten Gatutkaca mestine. Lah niku ganjaraning Sena duk rikala semanten wonten lakon Sena Bathok nggih. Enten Sena sing arani niku enten sing Sena Bumbon, enten sing mestani Sena Bathok, rena-rena ngoten. Nanging nggih sami mawon. Lah lampan niku duk rikala semanten Sena niki kalih wong tuane kalih dulur-dulure niki dihukum tenggening alas suwene 250 taun. Niku aturane Sengkuni nek wis 250 taun, karepe niku Pandhawa cilik-cilik niku cekne matek karepe. Lho ngoten. Mumpung dihukum ten mriko, nek kathik metu konangan ditambahi maneh paukumane kalih wong Astina. Sing duwe aturan ngoten niku Sengkuni kalih Gendari. Lah Dastarata mboten ketok. Ngoten. Mpun kanggih mawon akhire niku salah suwijine dina niku Sena tasih aran Wijasena dering Bratasena, Kuntadewa tasih Wijakangka, Rejuna Dede Rejuna tasih Naranggana, kembar Dede Sadewa tasih Pinteng Tangseng. Lho ngoten lho. Rene sampun kaya ngoten niku mpun mriko
Sena niku sak bendina ngelekno panganan wong tuane wedok nggih Kunti niku kalih adik-adik ngoten. Kapan metu nang jabane alas kuwatir konangan ngoten nggih pun mlebu malih nyang alas sak oleh pangan pun. Pamrih dulur-dulure iki cek gak mati. Ibune ya cekne gak keluwen gak kleson lho ngoten. Enten swijining dina Sena niku ten parang perdesan enten tiyang nangis mawon. Lah wong loro nangis niki ditakoni karo Sena, karepe Sena niku karepe nedhi pangan mriku dikongkon napa gelem lho. Pokoke diparingi buga, tegese diparingi pangan. Lah bareng ngoten niku ten mriku niku nangis mawon ditakoni. Sampeyan iki wong loro kene apa kok nangis sae jere Wijasena. Sampeyan iki sapa satira gedhe dhuwur sakmene gedhene apa dewa? Gak aku iku menungso lumrah. Kon lha apa kok nangis sae? Ya Raden aku iki katene aku engko iku tekan adil tekan patiku. Aku bakal dimangsa buta iku gilir aku mengko. Dadi bapaki sampean iku bendina iku mangan menungso, mangan para prajurit, nggih manungsa lumrah niku bendina. Ngoten lho. Akhire Prabu Baka niku buka sayembara. Sapa sing iso gawe mati karo Arimbah yaiku iso dadi ratu nok Pringgondani lan diganjar Dewi Rimbi lho ngoten. Terus Sena tulung kalih tiyang niku wau pokoke dilungi pangan aja nangis ya tak turungi aku pakakno buta iku awakku bumbanana gawa tandun nyang alun-alun cek dipangan karo buta iku. Mumpun bareng ngoten Sena nglebeti sayumbarane Prabu Baka inggih kala Trembagane wau. Nggih engyang dikon wau. Mumpun bareng ngoten niku wong mangan wong bendina. Wong kasane bapake sampean iku nyang alas ndoleki mangsa mboten enak kleson tak ira. Tapi krungu nek enten sing bakal napa niku paring buka paring pangan. Mulih maneh critane niku ngoten. Pun digawa nyang tengahing napa niku alun-alun Sena niku dibumboni dibothok. Nden. Lah bareng dibothok niku mumpun boten kenging waos sing amung tuwuh wong pawakan-pawakan buta. Boten katik-katik katimbang panjang disekseni ditonton wong sak alun-alun nggih. Bapak ndika niku mangan Sena sing dibumboni niku wau. Jodang dibuka ngoten. Sena diangkat badhe ditadah kala mangsa dirangsang kali bapak ndika. Sena tedak sumara besing matu. Kuku Pancanaka ditanjakaken wonten lak-lakaning nggih. Bapake ndika niku Prapteng Lena biasae gak tedas apa-apa. Tapi ketapaan kalawan kuku Pancakenaka saged inggih menika Prapteng Lena ngemasi Pralayapati mboten iso urip maneh. Lho ngoten. Adik ini karepe ngrewangi. Adine ku sapa? Nggih. Adine nggih paman sampean niku. Arimba karepe mencolot ngewangi bakal ngeroyok Sena niku wau. Pateni pisan kali Sena. Bareng pun. Nek pancen kaya mangkono sing gawe pati wong tuaku rak paman Sena. Nggih, lah niku mangkakno terus diganjar napa niku Dewi Rimbi lan didadekno ratu wonten Pringgondani. Gantos pelenggahaning Prabu Baka inggih Prabu Kala Dermaga. Rene mriku sampun napa niku sampun mari sampun rampung perjaya. Sena menika mboten purun besok. Nek kapan wong tuwane menika sampun tata sampun angsal negara Ngastina. Ngoten. Niku Sena purun diganjar.
Tapi mriku si Rimbi niku seneng kalih Sena niku nututi ngoten lho. Kaya napa niku Rimbi kalih Sena kaya ada rasa ngono ya. Kaya muga ngoten muga arek sakniki kaya WA-an bagaimana ngono ya apa rasane. Wong pancene napa Sena niku kaya ngoten, Bu. Gade dukur nang alise niku bae yo dodone simbar. Wetenge niku simbar. Lah sing tak kuwatiri lak simbar kabeh lho ngene. Wong-wong ini cak ngomong nek keplok ae. Lah kaya ngoten niku. Mumpun lah niku diganjar kalih Rimbi. Sena mboten purun. Loh, dadi bibi Rimbi ku ganjarane. Nggih. Lah kok iso Sena ora gelem rupane buta ae. Lah mantun ngoten mboten purun nggih. Terus Rimbi niku dianjing kalih Kunto, merga Kunto welas kalih Rimbi ngoten nggih. Saking kepimbang kalih Sena. Terus Sena ngeten, kon nek meksa ae ya gak apa-apa kon tak rabi tapi kon tak tapake kuku panca kenaka. Nek pancen gak tumomo kon tak rabi. Aku gelem rabi awakmu. Ngoten. Loh, bareng ngoten sampun mboten kersane. Mboten kenging kersane ingkang amung tuwuh, banjur Rimbi dianjingi si Kuntadewa menika tapake kan kuku penyenaka pancanaka mboten napa-napa. Rupane sak biar niku sak ketipan niku langsung ayu menik-menik kok sinden kula niki ya. Bayuh. Ngopo rek? Ngono rupane asile kaya ngono lho bareng nek mantra-mantrane Kuntadewa saged mungur kaya ngoten. Kula ngeten, iki lengen apa kencet iki kula ngoten. Nggih, lho ngoten niku. Ya napa? Kula sing mboten melok-melok kula nggih sumerat teka wate kula dewek. Pikiran. Lah deg-deg nek apa gak melok kok deg-deg. Weh, sampeyan niku ora kaya ngono, ambune wangi jarine. Bel. Dane ngoten. Wah, goblok kon pikiranmu mrunu-mrunu. Lah wong bayangno tok gak oleh sing mikir tok gak oleh. Ya gak lapo-lapo mikir wong iki gak ya oleh sing mikir. Wah, goblok kon iki kancene adik mrun-mrun ngisi-ngisine dapur. Dadine pancen ngono Pringgondani iku duweke Sena terang niku pun. Lah mulane sakniki mboten saged nek Pringgondani ndika jumenenge sing jumenenge Gatotkaca. Yo wis babah nek pancen kaya mangkono. Nek pancen kaya mangkono abane tapi aku kudu labet-labuh karo wong tuwa iku perkarane. Lah kok labet-labuh sing mateni wong tuaku, aku gak nrimakno sing mateni wong tuaku. Sena sing mateni. Lah nek pancen kaya mangkono aku kudu males potang. Males Sena tak gawe pati. Lho. Wong dika didunungno sing becik sing apik dadak malih kaya ngoten. Monggo wong tuamu dipateni karo liyan kaya apa kon? Monggo kepikiranmu. Nggih, mboten nrimo. Lho lah ya lah kudu maido aku. Tak pateni, aku kudu males potang. Sena iki dina tak pateni. Lho ngen dhisik. Nek nggugu kula mun kathik males potang nagih potang nang Sena. Kula dudono nggih dalan sing prayoga. Nek sampean mungsuh Pandhawa, ngoten nggih nuwun sewu, nek mungsuh Pandhawa, Sena umpami pejah, Sena mati ndika pejahi. Napa nrimakno Kresna, napa nrimakno Kunta. Napa nrimakno Suralaya wong niku pethetaning dewa. Pun mboten menang blas ndika musuh kali Pandhawa. Lah nek jar kula umpama wong apik
iwak ngono aja nganti budhek banyune. Kula dudono caraning Pandhawa iso tumpes, tapi mboten kathik tandang gawe. Ngoten lho. Lah gak tandang gawe kaya apa? Ndika niki lak putra siswaning Bathari Durga. Nggih ndika njawuh tulung mrika. Kengken numpes Pandhawa lho ngoten. Ah, bener-bener ladialah. Pinter to kon. Lho ngoten mawon. Dadi kirangen kin carane mriku isaning Pandhawa niki pejah tumpes lho lak ngoten, tapi dhewekne mboten konangan, mboten roh Pandhawa nek ndika sing damel pejah lho ngoten. Nek pancen kaya mangkono, ya Togok aku tak sowan menyang ibu Bathari Durga, tak jalukane tulung yen kaya mangkono. Nggih, ngoten panjene. Menawa niku niki lho napa niku kula benakno dhisik ngopo-opo gak ditata. Gak ngono apa iku? Apa iku? Dompete kate roto lho tak gawakno, ana dompet. Hush. Oh, dompet tak gawakno tok. Oh, gak ono isine belas ya. Ono isine KTP. Ambek apa iki mbako balekno ae. Wah, kon iki ono ae. Ya Togok, kitingin apa kang dadi laku janter aku. Gebeleng kananing sang Raja Denta sarang midanget rembaking utawi aturing Seca Tenggara. Inggih Togok, kinen nyuwun sanjata pitulungan dhateng Sasetra Ganda Mayit dhateng ngersaning Sang Bathari Durga. Nilaraken Praja Glagah tinulu mangkat piyambaking Sang Raja Denta Sumedya mlebet Wanawasadya manjing dhateng wewengkon Sasetra Ganda Mayit. Oh
boten nyariosaken lampahing sang Braja Denta ingkang nyuwun sanjata pitulungan sowan wonten ngarsane ingkang Ibu Betari Durga. Kasih gekang kinarya gempalaning kondo. Nyariosaken kang wonten ing Kelurahan Karangtumaritis. Badranaya mangun diwangsa. Mangertos ing dinten menika Sang Bendara Gatotkaca badhe kawisuda madeg Nalendra. Mila sedyaning Semar Jomblo badhe nilaraken kelampis ireng nggih Kelurahan Karangtumaritis. Piyambake badhe sowan dhateng Pringgondani awit Pandhawa nggih sampun wonten ing Pringgondani mriku. Wancining patet sanga wancining. Tumraping Punakawan kekalih nganti ngungkurna gunung Guwa Karna kahananing. Bakal diwisuda
guyu kok rada kira. Angkem kok idoni. Kaya ngablak kaya jublang ngono. Gantya kang winursita kacerosaken wonten ing Klapis Ireng nggih Kelurahan Karangtumalitis. Sinten ingkang manggen wonten Klapis Ireng? Semar ya Sang Nayantaka kadhep Jogati wiratanen Seman serteng Marpadang saged metenging bendara ing kapinujon panggalipun peteng Badranaya ingkang saged majaraken raos penggalih. Sajaning Semar menika atmadaning Sang Hyang Tunggal mila winastanan dewa ingkang kamanungsan durika semana. Atmadaning Sang Hyang Tunggal tigang perkawis pembajeng Ismaya Semar Togok Semar Wragil Sang Hyang Samba dados katiga menika Jawata ingkang manggen wonten Suralaya punapa ingkang dados sebab utawi musababipun kala lajeng manggen wonten ing Rejabada durika semana ing riku rebetan dados ratuning dewa tumraping Sang Hyang Tunggal piyambake boten kagungan manah dan cindemban ciratan bedak-bedakaken putra tunggal lawan setunggalipun sareng rebatan dados ratuning dewa mila ing riku ngawontenaken pesayembaran sinten putra tiga ingkang saged ngangkat gunung ungkal menika ingkang saged dados ratu. Sami ngetop kadibyanipun Togok boten kiyat ngantos menteleng ngantos melulu kiyat jebole nanging ngangkate boten saged. Sang Hyang Ismaya dados Semar piyambake ngetop kadigdayan gunung ungkal saged kajebol ingriku saged ngangkatipun nanging inggih tetep boten saged sami kelawan Kang Raka Setyatagara ngantos ngeden jebrot menika kula.